orang mbok luari koko Prabu Ngastina kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku begawan tur geni parat. Hai mati we. Lho kok sik kumliyang ngono ing Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wae. Iki piye kok aneh temen lakone? Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho, didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho. Kon dadi Janaka. Iya wae. Lah bapakmu aku dhewe ora ngerti. Wel adalah iya, wah jando kaleman do bahasa Indonesia. Mindo ya. Iya. Mindo. Mindo ki apa? Bahasa Indonesia kok mindo. Ya. Dua kali lho maksudnya. Eh, dua kali. Okay. Oh, tatin matane wis melorok ya wis. Lho, kono loro lho, Mbak. Ha iya, ora kena meri lho. Lho, aku meng pira iki? Meng telu. Ah, berarti akeh kowe. Hah? Akeh kowe kok. Oh, akeh aku. Ya sorry, Bro. Ya ora apa-apa. Iki sing ana telung amplop kok. Ya, iki sing urung-urung diaturi ngono ya. Heeh. Sing ana telung amplop ular kambang, kutut manggung, ya karo apa jenenge iki? Dadiati. Oh ya, engko diaturake karo iki Mbak Tatin duet kali Mbak Mas Solikin yang Mas Solikin ora mlebu. Iya, ora melu, ora melu. Engko Tatin dhewe. Iya, ana ing dhitik. Rokok kudu gak mau? Oh. Tanggung jawab. Iya. Nggowo rokok e. Heeh. Monggo. Nggih. Bajing loncat diaturake dibawani Mbak. Mbah. Mbak. Oh. Oh iki ayu ya rada semper kupinge. Krungu Mbah ya, Pak. Mbak. Iya. Gunung Karanggung Kapengkung Gunung Sumedang.
Tarim. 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 Ragawayana. Ngancik. Ngancik. Negerati Sunda. Ya, monggo diatur ke bajing loncat. Yo, yo, monggo mas. Thank you.
suwo jawab ya ini lemu neng gelem juket. Ya iya gue nyudo kalau anu munggu pembakaran kalori ya no. Ya menurut apa teo gembrut banget ya ayo waktu ini saya mepet ngundak ora rampung ceritane. Ya gue goro-goro diterus ke anu ngatur akhirnya lagu niki ya no. Ya ayo tak direke mak ayo ngel tan samar mamoreng sokma sinuk maya winaya winga sepe sumim mentelenging kalbu pambukaning parana karen saking liyep layaping aluyup pindha pesan sing rumbana sumusuping rasa jati Ong Ong tan kawuso manjing wonten teling ngumpet sanggar sangarep nenokan toko sampun nalika semanten Raden Naga Bantul ing mlajar-mlajar tumuli ngadem kesaning keng roko nenggen alindring bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketuk ong ong rumembak penyukang kumambang ing ong Naga Bantula wonten dawuh sinuwun ndak enteni ana ing jabane ngrangkah negara ing Ngastina persasat kaya ngenteni Sileming Palwa gabusku mambang ing Sila Kresna piye nggonmu ndak utus supaya kowe matur ngersaning sinuwun Prabu Duryudana aturake nawala ing ndak aturake marang Ratu Ngastina mugi dadosna ing kawuningan nawala sampun kula unjuk kersanipun sinuwun Prabu Duryudana lan nawala sampun dipun waos satemah damel dukanipun alindring Ngastina tumunten kadangipun merdana alindring Ngastina inggih menika alindring Mandura ugi cawe-cawe perkawis menika aja kok mung titah swantah ingkang bakal mbetengi marang Ratu Ngastina nadyan dewa mudhun wae ora bakal kendu nggone Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina lajeng para paduka Gusti kula ingkang sinuwun mara ketapake para wadyabala yen pancen wong Ngastina ngukuhi negara ora kersa ngaturake negara marang Prabu Bandung Naga Sewu tangkep jaja kantaran bau mesti bakal tak lakoni menawi telu mekaten sinuwun monggo kula dereaken Naga Pratala wonten timbalan hamping-hamping ana lakune Naga Bantula kadangmu ngadepi para sata Kurawa nuriye ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Naga Bantula lan Naga Pratala
Sarito kang ginara wangsit pindo kumbang pindo kumbang nawang susah angin ngendi gone ong miang kali kangkung baksimi perlu ngungkuli langit ong penemban guntur geni ana dawuh apa sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu cetho yen to Prabu Duryudana ngukuhi negara Ngastina ora gelem menehake negara marang panguasaning Prabu Bandung Naga Sewu. Monggo apa ingkang dak tindakake iki jumbuh kawan ngendikaning para dewa. Yen to saya kuncara lenggahing Prabu Bandung Naga Sewu minangka dadi narendra ning jagat. Yen to aku bisa lenggah dampar negara Ngastina sarto ngelingake marang wewatekaning para Kurawa luwe-luwe Prabu Duryudana ingkang duweni watak angkara budi candala. Monggo watak ing Prabu Duryudana sakurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo ingkang sinandangan. Tegese Kurawa lan Prabu Duryudana kudu tumpes, kudu sirna saka lumahing bumi kreping langit iki, Prembahan. Sinuwun yen no mancen kaya ngono kang dadi kersaning sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Aku Begawan Guntur Geni mung sendika ndederek yen ana kale men ditandangi karo Naga Pratala lan Naga Bandala. Iwadene eneng akale tak pasrahke marang Penembahan Guntur Geni. Ayo bebarengan karo aku sinuwun nyaketi negara Ngastina. Ayo tak derekake berban. Nutut lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo omong pranangana magawya gelar ira wang wang iki sapa ngagrah ana ing tengahing dedalan ngadeg kaya ndo menthang kaya kendiwa tepungake wae punggawa negaring bantarangin abdi ingkang sinuhun Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala lho Naga Pratala iya dasar para nyata ana menungsa ingkang aran Naga Bantala kuwi kadangku padha-padha nayaka negaring bantarangin iki sapa kadang nata ing Ngastina aku Raden Surtayu, Raden Surtayu, yo, ayo, di Wong Ngastina, luwih-luwih Prabu Duryudana, bakal nak bondo, tangan tak kincung, sikile tak lebokke pakunjaran, negara Ngastina bakal dilenggahi dening sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu, wah, lah dalah kemewat, kaya wong regem jimat keparat,
koyowani dilat persiapan sembalan pun dah ingin mau tangan Surtayu kelakon ngukup negara ngestino ingin nih marganing patimu gue Surtayu. Dening sorta ayu berantem. Cocok dadi tumbakmu saka plastik. Pandowo sapa Raden Kartomarmo kadangmu naga pratala ngobrak-abrik ayo ora gelem menehi negara Ngastina kelakon banjir getih negara Ngastina wah mati dereng aku mati we yo you
utawa bocah bace diamuk wong lolo kebarat. Coba Naga Bandala, Naga Bandala. Wis sapa? Laden Halyo Dulma Gati. Kadang Nata Pengilan Pati Negala Ngastina. Ayo, Ratu Gustimu tekan kene. Ora nyembah dramane Naga Bandala. Kalakon ana ratu tak tugel sirahe. Cangkeme sing apik. Lawaton ngucap. Ratu Gustiku antuk tugel sirahmu tugelen cikek, sirahe Dulma Gati. Ayo. Kaya ku aku sing tekaning pati semplok cacamu ae. Bocil. Tujuan. Ayo Matno Sastra jenggramu. Watos tenan iki. Tujuan. Iya. Gowo kaman. Oke. Kowe iki Pangeran Pati kok gamane sepele. Iki tau tate tak nggo nyolong goli ping papat telakonangan. Oke. Dan gak popo. Gladi pramuka. Tiba no model we. Ola popo. Ayo. Mohon perhatian. Wiki kampak kok tinggu halu-halu. Batu mau batu gigi batu roe. Mungsuh Naga Pratala. Lho, sing sowan ing Ngastina mau Naga Bandala. Jebul boten ijin Naga Bandala ning kancane kathah. Naga Pratala nggih wonten piyayine alit ning Digdaya, Man. Kula anten boten dirasake, kula semanggaken. Kawon kula, Man. Wah, mati kula, Man. Karta marma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang inggih ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe Kurawa iki arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah. Iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bandala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan aja ngicipi tangane Naga Bandala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai lara teng ati. Satama nggih, Man. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Dulma Gati wis maju pun, Man. Mungsuhe Naga Bandala. Oh. Kula tulung jajane ciek. Niku kedhepe mboten. Kula tulung pindhone bles udan. Mboten. Kenging jajane blek ngoten niku obah wae ora, nganti kula ancang-ancang ya gak popo. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sanu gaman cangu. Popo, pengot. Kula tutuke gak popo. Gladi pramuka. Kowe kadang nata kok nganggo gladi pramuka. Nun sewu saben semua kliwon kula kutuki lho, Man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak sira kula templek nggon dengkul ngantri iki diantemi blung blung blung. Kula wis cambat-cambat, Man.
kula cuma enggakaken. Gali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak men. Tangane nggih. Tangane naga bandala duduk. Klambine abang. Sopo sing kira-kira wani nganu apa jenenge wangi naga bandala omong kok. Engko aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakoke dadi wayang bosok teng kotak. Sapa to? Niki wonge. Oh, ya wis. Begini lah wani kok sampeyan niku aneh-aneh lah. Pun mbakin man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa to apa. Mboten man mangani lolo awake mbok ya wis. Nek ngestina dipek utawa dikukup naga bandala. Nggih ben lah masalah. Lah dimitekno nek kula kalah jeneng napa? Nek kula menang kula laki tang cicit ico balas iso kono nglacakke lolohe lah masalah gelut niku pengajeng-ajenge menang nek kono diantem gak nglacakke lolo babal blas. Soloh nyawa. Iwak kecemplung wuwu sulung mlebu geni. Mesti modal. Ayo. Iki berarti kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak. Wuto ngitung lintang nang kelakone cepak wulungi. Sapa sing arep maju? Gurawa kok wis kaya wis entek gusis Kartomarmo Surtayu Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kukulawan. Citraksi nggih. Arep maju po? Wah, hujan kowe iki ngopo e? Kok dadi awakmu tok pernis barang ki men ngopo? Men kilap man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mung suwe sapa? Mung suwe naga bantala. Naga bantala ora pancen terkenal. Kuku kula sing ajeng nyang-nyangan apa? Nyang-nyangking sirahe naga bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Aamo Suramrata Jajaya Mata imbang yen padha-padha. Nono naga bantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candhak sirahmu tak tuk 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 tuk. Tugel tugel gulumu baleni kelakon candhak kelakon tuk tuk tugel gulumu baleni mbangane kok aku isin kelakon nak candhak tuk tuk tugel nah anyar ning tugel. Kowe tak kampur lho, ana wong mangan kowe ngerti ora? Kok anyar ning tugel. Neneng ora iman-iman. Ya wis men. Ikhlas lahir batin. Do ngerti lho. Kowe ajare dhewean. Takon karo aku abdining Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala Naga Pratala aku goleki sing jeneng Naga Bantala kuwi kadangku kuwi padha-padha abdi negoring bantarangin aku ra sudi mungsuh kowe ra imbang kowe meng kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu anu cecak mungsuh boyo aku cecake kowe boyone lho lah kowe kalah no eh kwalik aku boyone kowe cecake titi timun mungsuh duren aku timune aku durene sirmu ketemu sapa naga bantala naga bantala ning kono kowe rasah mungsuhku aku mungsuh naga bantala bang iki sapa iki naga bantala waduh lha kok gede kowe terus nang ngono sekecake aku tak musuh kae bae golek mungsuh kok golek sing cilik bareng kene mungsuhe gedhe kok
Lho kok rene? Kuwalik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki rararara den Haryo Citraksi. Kadang nata papa Prabu Duryudana. Nono Naga Pratala. Ono maran. Ora mundur saka negara Ngastina kok tak cangking siramu. Wis mantep kowe iki lho. Wis. Wis kira-kira menang. Lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarmu, nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piye iso ngene. Sumbare wis petak aci-aciok. Aci-aciok piye? Maksude piye aci-aciok? Kok kowe basa apa? Petak aci-aciok iki basa apa? Mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Sesumbare petak aci-aciok. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do medhek menang aku. Nek nganti menang kowe kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Mosok? Heeh. Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajek. Ngono ya? Heeh. Nah aku menang mesti do ora percaya do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Ha ta? Heeh. Terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh Pak Ciloko. Lah iya. Aku karo kowe ning kotak apa jenenge dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Heeh. Betul, betul. Lah terus yen wis ngaku bener, nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang Ngrembaka. Heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo. Kowe saiki aku dadi sedulur. Yo. Salim. Yo. Sesuk-sesuk malam Kamis lunga ora? Ora. Neng nggon aku bancaan. Aku elektronan. Oh iya. Pepo nyanyine jos-jos. Hmm. Tata. Tak opo? Tak goleke sing duwe. Oh iya iya. Mangkat ya? Iya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karaku dadi sedulur sing apik-apik. Iya sakarepmu ra dicetati. Wis penake ning kene Naga Pratala. Piye, Cip? Pun dadi sedulur, Man. Gose-gose. Sing dadi sedulurmu sapa? Nono Naga Pratala. Lho. Kae iki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikeke mawon, mergo sakniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina dididadani. Nek cara nggon wayang bedah iki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene Man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nenek-nenek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nenek nganti sing nanggap kagol sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kulo karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampean gelem ana pate kok di mortikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Aulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep Ngrembaka sak indenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buler weruh raimu ya. Kowe iki kadang nontone goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten, sesampean iku wong tuwa iso mikir ora. Mangane kula menang, ning kula karo sampean ora bakal dilakoke meneh, mergo dianggep dalange petok. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampean weruh Citraksi menang perang, sampean tau weruh? Lewa yang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbembangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sakniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Iya, iya. Mundur, mundur. Remi enggak toh?
wis ngendak vertigo ku kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Mama malah naga pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Ngapa nyok? Nyok. Lah ya naga pratala ning omahmu ki ngopo? Ku kula undangi, ku kula nanggap elektrik, Mang. Apa? Elektrik. Elektrik. Sesing nganggo piano dhewe iki lho. Oh, elektron. Lha iki niku sampean teko nggih? Iya. Tenan lho. Heeh. Wong kok seneng ae ora. Dur, nun. Maju ora le. Nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu nek udu kula tak maju man. Ya, maju le. Ora ketang saubengan rong ubengan. Mungsomu sapa sakaremu milya naga pratala yana naga bantala yana nggih mang seminggir kula tandangane man. Mau mung sule cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soi. Nalidro bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu. Wah, bojone Roro Jonggrang. Bandung Naga Sewu, Bandung Naga Sewu. Wah, la piyaine yo gagah pideksa gojek wok simbar jojo. Ayo urungno nggono bakal mikut negara ing Ngastina, medah negara Ngastina. Ora bakal lego yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, Langkawana, Dursasana. Wah, mudhar nang kene. Ha! Weh. Iya. Kang kinada wangsit pindo kumbang pindo kumbang angat saping tawang susah angin ngendinggone yang kali hinggang kung beksimi beruluk ingung kuli langit. Oh, kentos walu kimbor monyor monyor duk neng dungkul wano dati ala selas dati wano ini sapa ini? Wong anggo kabrahmanan teko kowe ngadeg ngarepane Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin. Pujangganing Prabu Bandung Naga Sewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, atalah. Dek mate pripun Kakang Durna? Jebul wis budhal sawadya balane klebu pujanggane negara ing Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tatoane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saruh diruluyen kowe karo aku padha adu atus sing balung mleting kulit. Kowe pandhita, aku pandhita. Ayo, nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasaning Begawan Durna, aku ngakoni kenggulamu.
ora sandadak kakean gunem kang tanpa guna ayo. Kowe areng ngejak apa, Begawan Durna? Batangen cangkirimaning Begawan Durna, bakal tak batang. Yen kepengko aja minggok, yen bener aja minger. Mula saiki wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa? Ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa? Modar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang, kowe ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandanganing raga kuwi apa? Sandanganing jiwa kuwi apa? Mati, kowe ora iso jawab. Mati, kowe ora iso jawab. Diwangi Dewi Pati. Nggih, penampun kuwatir. Mula tak batangi yen peneraja minger, yen kepengko aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu Brana Picis Busana Wastra Bludru Sinasatya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kakek, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya. Cipta iku kang anompo samu barang, rasa iku kang nimbang samu barang, budi kang anglermake samu barang, karsa kang nindakake samu barang, yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa ora? Pripun Kakang? Bener e Dewate. Liyane, liyane sing luweh anger, sing luweh angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab, aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake sugih dulur, kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa? Kang ditinggal marake sugih dulur iku watak anggep-anggepan. Sebab watak anggep-anggepan iku hamba bar watakku malungkung sombong umuk sesungaran. Seneng ndak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngewak-ewakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng. Ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikolehake awake dhewe sebab ya mikolehake diri pribadi iku mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngongso. Yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunan ing liyan pamriya dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah. Mula wong kang gelem resudi sudaning gawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya nakti sing sesama ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durunging katentremaning langgeng. Pripun Kakang Durna? Kowe lha dalan pancen pendhita pinter tenan iki karepe wis tuwek kaya ngene lha kok pinter. Mangsuli karo apa kang dadi ucape Begawan Durna? Ayo Begawan Guntur Geni aja ming aku tok. Nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna. Yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa? Kuwi sing tak gegem jenenge Asta Cempala. Asta tegese tangan, Cempala driji. Tibane nendi? Sakaremu ngene tiba. Iki merganing patimu. Ayo. Ketoke kula niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan koming ditungi tangan kok sampean ngalah. Mboten ngerti nek Begawan Guntur Geni ajeng mentolo kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibane nendi? Sakaremu. Adeh yang. Samane ku ngapa ya Dewante? Kula niku gumun. Samane ku pendhita monyor-monyor kok ming ditungi tangan ngenten niki kok sampean kalah. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibane nanti sakarepmu. Manggre bareng pisan kasti tenana. Sampeyan iku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibane sakarepmu. Ayo ayo tas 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 ora.
ngarep ngantem iku dadak alasan asto cembala. Iki apa, Dek Pate? Cokor kire. Hus. Ngarani ora. Pripun, Dek Pate? Weh, pancen Bandung Nagasewu mboten iso digawe becik. Terus niki kula ngasamen kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggir ketiwasan nggir. Tatanan panut semaring jajaranan orang ilu haru kahananmu diapure hoyong ngonoar lunggu dampar ke Prabu Negoro Ngastina Bandung Nagasewu sembalan ku andaning Duryudana kokupen dampar kencana wah kelakon panjang kamu wah Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripune negara Ngastina naga pratala naga bantala bandanen ratu Ngastina tunggale tak oyake piandem Pati Sengkuni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak karang pradesan jerih kelawan Sang Prabu Bandung Nagasewu tanggaping gati Sang Prabu Bandung Nagasewu sigra ginakaken pusaka aran Jala Kencana dan sebar dening Sang Prabu Bandung Nagasewu satemah Begawan Durna tuwin Pati Harya Sengkuni sangganing para sata Kurawa kapika dening Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu lari kok sepuluh ora iso disangga enteng kekuatane naga pratala karo naga bantala luwe-luwe disengkuyung karo ratu gustine Prabu Bandung Nagasewu yayi prabu Duryudana bapa Begawan Durna paman Harya Sengkuni lan katang-katangku para sata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bandung Nagasewu wah yayi aji ngamarta kula nyuwun senjata pitulung tumbas kenceng yayi a
kalukon lakuning lekas bukit alinu tinggi tungkatung katereng hamomong memangun manah rayu wis lakon tak arangket aratu mestino sakno yana yoko lan prajurit kabeh leboke pakunjaran menombing sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya penemban guntur geni ana dawuh apa sinuwun prabu bandung naga sewu ana siji ingkang marodo saka sula selaning garu ndak sawang ora pangling yen to ratu mandura prabu baladewa kuatir rasane ngatiku yen to miki mengko prabu baladewa tu muli melayu golek pinto serayan mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampean aja kuatir sampean ora usah dadak wedi perkara iki keparenge bapa penemban guntur geni aku ingkang bakal ngoyak playuning prabu baladewa upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggap yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kalawan si Duryudana sapa ingkang ngrewangi kalawan Duryudana tak anggap kuwi menungso ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit yen pancen kaya ngono karepe bapa penemban guntur geni aku mingkari manut lenggah ingkang prayoga sinon aku tak nyuwun pamit tak nungko laku ning prabu baladewa yo penemban guntur geni sing ati-ati dinoning pasewakan see you.
wonten sawening pertapan ingkang mapan wonten lengkeng Arga ingkang winastan pertapan Sanggar Waringin. Sinten to ingkang kamadhaning pertapan Sanggar Waringin menika to warnane pandhita anyar katon ingkang mangasrama madhaning pertapan ing Sanggar Waringin peparap Sang Begawan Tunggul Wulung. Pandhita buntas karo Siti Paningari sabarang pangandikane dadi Tirta Kasinungan lan Tiping Panggraita Agalembat Puskacakup dasar tabri ngulah topo broto semedi mila datang mokukal-mokal lamun saking denging pertapan namung kebak kukusing dupa menyan ratus garu rosomolo ing ngamrik mangambar gondo arum weh berbawa rosomulyo risajwa sang bawa begawan tunggul wulune dolenggah madaning percabaan tanono ingkeng cinaket sangganing poro cantrik muhung sowanipun nenggih pandhita ing Kendhali Sada Sang Resi Anoman ya Sang Mayangkara ya Rama Dayapati mabuka susilastawa kadya muka kanjeming banwala dadya gurawaning kali sang tapa begawan tunggul wulung mulat rawuhipun sang begawan Anoman ya sidra murwani pangandikan sang tapa begawan tunggul wulung dadya kumangkur wijiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Sang Murbeng Rat Tung Tung Ning sahanane sihing tase mawe buka sawegung sa
kong mering telan iwan kanang mamutwe ngori cengaya kengret kong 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 mas tu nomo sidam sekarang bangun langgeng kula nuwun sewu menawi mboten sisip paningalipun ingkang abdi menika rak begawan Anoman ing kundhaline inggih Kendali Sada iki kasinggihan mekaten Pemban kula ing abdipun Anoman ing abiyantara ngersa waduka Pemban tunggul wulung ing sanggar waringin mriki mangkir miyin menapa mboten badhe kuwalat ing atasipun panjenengan menika Brahmana monggo anggenipun Brahmana menika langkung dangu tinimbang ingkang abdi pun tunggul wulung teka paduka lenggah wonten ing ngandhap kula mapan wonten ing nginggil begawan Anoman nyuwun mahapunten dapukan kula wonten negaring sanggar waringin utawi ing pertapan sanggar waringin menika minangka dados cantrik paduka Pemban mila sampun satrepipun menawi jengandika lenggah wonten ing nginggil kula mapan wonten ing ngandhap nyuwun mahapunten panjenengan menika Brahmana pandhita teka panjenengan tumunten rawuh wonten ing pecrabakan angaku minangka dados cantrikipun tunggul wulung Pemban riklenggan sak mangke sinten ingkang boten ngertos dhateng mandhangipun Brahmana ing sanggar waringin kathah para nalendra para satriya para pandhita ingkang sami sumuyut nungkul dhateng paduka Pemban mila awon menapa menawi Anoman tumunten derek suwito dhateng paduka Pemban mangke mangke rumiyin begawan Anoman menawi jengandika suwito wonten pertapan ing sanggar waringin mriki menapa mboten klentu kula menika namung pandhita saking Parden kula menika namung pandhita gunung ingkang mboten gadahi kekiyatan menapa-menapa kawruh kula inggih namung kawruh ingkang cethek-cethekan kemawon nyuwun mahapunten saking pemanggih kula lebet lan inggiling ilmu kapanditan menika mboten katondo pandhita menika mapan wonten ing kutha menapa wonten ing Karang Pradisan nanging saking pamawasipun pun Anoman paduka Pemban menika satunggiling brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun sidik paningalipun menawi mekaten paduka tetep uguh badhe manjing dados siswa kula menawi mboten dipun keparangaken kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos paduka Pemban keparangan nampi kula dados siswa. Oh la dalah inggih menawi panjenengan meksa kados mekaten kula mboten badhe damel cuaning penggaling begawan Anoman namung menawi wonten menapa menapanipun wonten walatipun kula nyuwun mangapunten Resi Mayangkara mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun paduka menika sampun dados guru kula teko paduka menika paring pangandikan kanthi basa tata krama kados mekaten Pemban kula ajrih menawi kuwalat kula ingkang badhe nanggel dosanipun mengkono Anoman iki kasinggihan mekaten iya iya yen to pancen karepmu kaya mengkono aku mung kari manut Pemban gandeng paduka sampun nampi kula minangka dados siswa paduka Pemban estunipun kula badhe nyuwun dhawuh sira bakal matur apa Anoman kula menika sampun kewawoken nyawareng gelaring jagat kula menika sampun kewareken nyumurupi dhateng tingkah polaipun jalma menungso ing mersasat sampun sami wegah nampa warah nampik pitutur becik Pemban kula enggal kepingin sumurup dhateng kasuwargan kula lajeng menawi dipun parengaken Pemban priksa kula aturi paring pitedah pejaipun Anoman tuwin anggen kula sowan dhateng ngersanipun Gusti menika wanci menapa pinten warsa malih anggen kula gumelar wonten ing jagat madyapada mriki Pemban
Ong, mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Anoman, waktu tibalan yen to kowe siro Anoman dangu utawa matur kang kaya mengkono aku mbok dawuhi supaya atur wangsulan marang siswaku Senggono sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa wangsulan liripun padus pun dene paduka mboten saged paring pangandikan mergo iki magepokan kelawan pati uriping menungso mergo pati uriping menungso kuwi ora diasta dening sak pepadaning menungso nanging diasta ana panguwasaning dat kang murweng dat panguwasaning Gusti Kemahanasa yen ana menungso ingkang bisa nitik patine sak pepadane apa menungso mau ponakane sing gawe urip apa menungso mau isih kepernah prunane sing gawe jagat mergo ngene Senggono pati uripe menungso kuwi cinadang marang kodrate dhewe-dhewe lan pestine dhewe-dhewe dalane uga dhewe-dhewe ana ingkang mati mergo disangkani saka wis keladuk yuswa tegese wis tuwa ana ingkang mati mergo disangkani saka kacilakan ana ingkang mati mergo disangkani saka peperangan kabeh mau wis tinulis dening panguwasaning dat kang murweng dat menawi ngaten kula nyuwun dawuh pejak kula benjang menika larah-laraipun kados pundian disangkani saking menapa aku ora iso ngandhakake kenging menapa paduka penemban paring dawuh ing mekaten aku wedi marang warating sing gawe jagat Anoman mara kake rungokno sing jeneng wong loro wae mbudidaya supaya iso waras nganti digolekke tamba mrana-mrana supaya dawa umure nanging sabab apa kowe iki diparingi yuswa dawa lah kok kowe malah takon dina kapan patimu lan kowe kepengin gigi mangsa ngelak wanci supaya enggal tekaning pati kang mangkono kowe ora nyukuri marang panguwasaning Gusti kowe ora nyukuri marang peparinging sing Mahanasa akeh wong sing kepengin duwe umur dawa nanging ora iso kelakon malah umure cendhak tumuli sowan ngersaning Gusti nanging sira diparingi umur dawa lah kok malah mutah kepengin ninggal tekaning pati yen ngono apa Anoman kuwi iso ngasorake purbaning Wang Mahanasa ngono apa piye apa sira mbok anggep sira kuwi iso ngalahake kekuwataning sing gawe jagat mati kok digadang mati kok dijongko kuwi cara ngendi inggih kan diucapmu kang kaya mengkono mau sayektine Sira Anoman padha karo kepengin ngembali marang panguwasaning Gusti Manuta. Manuta marang luwe mbake ngurip aja kongsi gresula sebab wong kang gresula kelawan uripe mau teges wong mau ora percaya marang panguwasaning Gusti nanging wong kang tansah nampa marang pacobaning urip wong kang tansah nampa karo uripe kanthi ikhlas tegese titah mau cinaket dening panguwasaning dat kang murweng dat Senggono. Waduh penemban ngaturaken gengi panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi ngaten ajeng para paduka penemban dina samengko ayo ndak kandhi pun bapa kepengin duwe pengajap nglakoni tapa ngrame budha saka pertapan Sanggar Waringin yen perlu ngubengi jagat tetulung marang sak pepadaning titah ingkang butuhake mongko kabeh mau tak lakoni kanthi pamrih tanpa pamrih siji wae kanthi kaya mengkono bakal saya lulus kasutapaning begawan tunggul wulung pertapan Sanggar Waringin iki Senggono pandhita kang kirare wangsit pindha kumbang ngajaping nawang susah angin ngendi ngene susu angin ngendi ngone bong ning tak jaluk kaya aja nganti bareng sak laku jantraku bar paduka awat-awat ana aku saka ing dirgantara Senggono aja nganti kongsi ana ingkang ngrimpet nyandung marang laku ning begawan tunggul wulung nggih ngestaken dawuh yen ora tak dawuhi aja pisan-pisan kowe mbantu kelawan bot repoting begawan tunggul wulung nuntun ngestaken dawuh budal dina iki Senggono sewawi penemban kula dherekaken tindak dhateng pundi kula namung tutuwun tindak paduka penemban tunggul wulung. Oh,
kalang yuana klar mandan moncar non lir kekonang sorem sorotetan padang kong kong koko rabu menopo tosa babi pun dine samangke kulam boyongi rawo paduka kanjeng koko rabu inggi krono samangke murcani pun ngadang paduka inggi menika pun nyayi Werkudara ingin sawetawis wekdal nilar kasatria ning jodi pati muga samangke paduka kanjeng koko rabu kersa paring pepajar dateng ingkang rayipun punto dewa koko rabu jagat paisaning Ubatara wayah pro jagat yayi sangat boten nginten bile kadang kula ing manenggak pun Werkudara nilar dateng negari Ngamarta mongko adat lupi ingkang sampun kelampah ingkang pendak-pendak nilar kasatrian menika Janaka samangke Janaka boten kisah saking negari Ngamarta malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten kanjeng koko rabu mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka kanjeng koko rabu mugia keparengi nggalih sak mangke kersa angupaya wonten pun didunungipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara koko rabu nyat langeneng kalanggiwan adar pandan moncar jaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga iki yai menawi menika dawuhipun Yai Prabu Darma Kusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula namung kepareng sak mangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula sumanggaken paduka kanjeng koko Prabu Durwati Janaka wonten dawuh nampa dawuh timbaling Yai Prabu Darma Kusuma siadi nderek pun kakang ngupaya kakang mas panenggak yo pancen mengkono menawi tulung mekaten munggo koko Prabu kula dherekaken kakang Semaraja keri kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken yo kakang Nayan Toko Kresna sinayang manggulung mingkonaken kang kinarya wangsit bindo kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu
menika wonten wujudipun Brahmana menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin wonten ingkang sedhi mestani dhateng kula kula pun Begawan Tunggul Wulung Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten panjenengan sinten sinuwun Nalindring Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring ing kondang kawenang-wenang menika ingkang wingking kula pun Janaka penemban welah dalah sami-sami kondangipun sami-sami kalukengrat mila bejo kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka lajeng wigatosipun menapa penemban estunipun malah pasang Yogyakarta tujuh ingin dene paduka penemban pinanggih kalian ingkang kula menata Ndorowati kula manah badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng panjenengan gadhahi karepotan menapa sinuwun kula gadhahi karepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa mila menawi paduka penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula taruna menapa ing paduka suwun tartentu kula badhe nyaosaken penemban gunjang ganjing langit kelap-kelapaton berkin sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paring pangandikan sang Begawan Tunggul Wulung kasaru pelajari punoto mandura ingkang bleteng-bleteng ngatepin wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi Bundang kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung koko Prabu Mandura ya melajar-melajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adawuh kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sak gedhakan iki Ngastina bedah Yayi Prabu Ngastina bedah kinungkup dening mungsuh lho mangkrem ya Ngastina bedah menika tegesipun ngados pundi Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu lan sak wadya balane Yayi Prabu Duryudana wis keduka sarta wis budidaya supaya aja nganti Ngastina bedah nganti dadi peperangan nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti Mandraguna luwe-luwe nayakane Naga Pertala Naga Bantala lan pendhitane Guntur Geni wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipika dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi jagat wasisaning ubot ora wayah betara jagat mekaten kok Prabu ya mula aku njaluk tulung karo Siadi tulung ana pun Kakang tulung ana Yayi tulung ana supaya iki aja nganti kedrarung-drarung kana negara Ngastina iki luar ana Yayi Prabu Duryudana lan sak kadang kadehane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu Arjuna wonten dawuh kok Prabu Janaka kula wonten dawuh Ngastina dibedah mungsu inggih lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Nagasewu sirnakno Yayi kabeh sapunggawane sirnakno luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Nagasewu nyuwun pamit koko Prabu
niki sapa? Pandhita ing Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa, Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni marat. Hai! Mati we. Dening aku tak mawi daya kemanden Sang Arjuna kendang kapracundang kuntal kaprabal dawah ngajenging nata Ndrawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drusila Geni Bambang Wisanggeni. Loko sik kumliyang ngono ing dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wa iki piye kok aneh temen lakone pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama lho didhawuhi kon ngopo ya kon dadi Janaka lho kon dadi Janaka. Iya wa lah bapakmu aku dhewe ora ngerti wel adalah aku iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu Wisanggeni piye wa balya marang Drepsila Geni Kakang Semar pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu dijujuk mriko mawon Ndara. Ya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ungge Bapa Begawan Guntur Geni sinuwun Bandung Nagasewu ya kok lenggahe ning kene ora kepenak rasane atiku dene sakpungguring Begawan Guntur Geni pangrasaku kaya melang-melang ninggal cabang ning tepi ning Balumbang tumulih aku bakal nututi lawan tindaing Bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo tak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wuru ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun pintasraya ndak sawang saka kadohan. Nata Ndrawati kawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina yen pancen Begawan Guntur Geni gila minggira tak trajange kaya ngapa Ratu Ndrawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindring Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan tunggul kula meneh ndi? Lah nika napa? Daturi tindak mriki Semar. Nggih, nistaken dawuh.
Bandung Naga Sewu. Nggih. Aja ngleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Ngastina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak didaya didayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkiane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngerti yo, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing ning mburi iki tandang ana Bandung Naga Sewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung Sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Naga Sewu. Kowe dadi srayaning Ratu Ndorowati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandheng Nata Ndorowati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina Luwarana. Orang luari Ratu Ngastina aja takon dosa mungsuhmu aku. Wah, mudhar dening aku we. Nuket dening Begawan Tunggul Wulung nalika semanten uyahan ayo Baskara titimangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Naga Sewu miwasang Begawan Tunggul Wulung kekalihipun bali asal mula bukane Prabu Bandung Naga Sewu babar Raden Werkudara Resi Tunggul Wulung babar ingkang garma tenggih Sang Dewi Naga kini. Kowe kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu bareng? Iki ora bojomu Naga gini kok ya dadak dadi pendhita bareng iki ngopo? Sumadhu saged pinanggih kalian Kakang Mas Bratasena. Ming arep do ketemu kok dadak do salin rupa. Mbok ya ketemu wong kowe iki karo Werkudara kuwi wis dadi bojone wis resmi. Mongko ya wis anak-anak lah kok dadak kowe malah pendhita bareng iki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Naga Sewu apa? Bandung Naga Sewu niku raine buta kok bola-bali. Wah, wah, konangan sampean. Semar kok tangkas. Ah, nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadi aneh-aneh ora. Ya goleki nggon yo. Ja cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendelane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara yo. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mong manut karo dawing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungso. Lah terus bala-balamu kae piye? Minggira aku sing tanggung jawab.
Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Ora usah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadakane ditroleh-troleh kaya ngono iki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Romo Antarja Antasena, wah sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Naga gini. Mbok menawi ibu kapang kalian Romo, wah cerewet. Ayo tang salin bocah Jawagus. Melu sinur kowe. Ngopo to? Ngopo-ngopo nganggo katok gojak-gojak barang ngene Mas Rio? Oh, aleman ora. Wis tuwa ora sesuk nandang sing aneh-aneh. Iki katok ketat. Ketat-ketat. Ora wangen. Sing aneh-aneh-aneh. Aduh, iki ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak ndoro werku ndoro ngau katok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, satriya kok tuku sepatu barang. Sapa itu, wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kene ndelok iki mung arep nyuwe wektu malah ndedowo wektu ora rampung-rampung. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe mbantu karo bapakmu, ya. Padha-padha, Pak Baryo, ning papanmu dhewe-dhewe le, ta bagus. Duryudana sakurawane diluwari saka pakunjaran mestine ora trimo yen ngerti sing dadi Bandung Nagasewu aku. Ya ming semedya ngelingake marang patrape sing tansah watak angkara Budi Candala. Kowe ora trimo tak ajangi jembar lecah bagus. Jebul sing dadi Bandung Nagasewu dapurmu Werkudara. Dasar para nyata. Niatmu apa? Supaya leren kon mundhe watak angkara Budi Candala. Aja rumangsa sumege, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana. Nyatane aku karo anak-anakku mbedah ngestina ora gantalan wektu, iblis lanat. Arsa madangi jagat dumunguk-munguk paning sak
pucak ing wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung saben lakon iku pancen pun dikodratke sampean ya ora iso ngerti kok iso kaya ngono kedadeane ya Semar mung dadi pancatan kemawon sarta dados pengimut-imut napa sing didapukke sing gawe jagat niku arep ditaming sak derma nglakoni ya gandeng sampun paripurna ndara wilujeng ring sambi kala wit purwa madilan pusananipun sampun paripurna sak pengker kula mugi-mugi papan mriki tansah pinayung ana ing katentreman karahayon karukunan kalujengan lan ampuh barokah ingkang tumpuk matikel-tikel ya Semar Badranaya semanten ugi kula nyuwun donga pangestripun tansah langgeng anggenipun ngupakara dhateng budaya lan mekaraken dhateng budaya menika ndara ya purnaning gati sura sudra jan ingkang ratso brasta tapi ngolah dharmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih den Okay.
serti non ning base waka maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancra Sarwarama banyo kang so merah kenyaring teco laliwa sisiring kadet om om wimbo kekandam re Maruto Maruto Mando paran mangambar pungas om
mangagung mugi ngayomana marang Mrajeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing madya padha prapting delahan Koko Prabu Ndworowati sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Ya jagat mangistu ngkara wayapta jagat nun inggih yayi Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Ngraka Indrawati Dupi kula tampi timbalan rum Madya Yayi Prabu ing Amarta Asung pasganipun Madya Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangestawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa Madya Yayi Prabu Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nukun yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka Ndorowati dinten sak mangke menika wonten Mrajeng Amarta Yayi Prabu Darma Aji miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Mrajeng Amarta Koko Prabu Baladewa ing Mandura jagat wasesaning Bathara Wayapta jagat Patik Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinayunganing kawedadan niring sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura tansah pinayunganing kawedadan niring sambi kula durga mendhak kala sirna Mboten mangke alangan setunggal menapa sowan kula wonten Mrajeng Amarta dinten sak mangke menika namung keparenga. Ing Ngraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula nuwun Yayi sampun mboten kirang prayogi. Pisowanipun Ngraka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Mrajeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku Dimas kadangipun Kakang Werkudaraya Siadi atur bekti karupun kakang wis ndak tompo akarya bombong penggaling pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadi ake jimat bule kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa kakangku kadangipun kakang Yayi Werkudara ya Siadi ngaturake bekti karupun kakang wis tak tompo kanthi lega legawaning penggaling pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang Mandura Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah Werkudara ya kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ya Werkudara kaya wis prayoga praptaning pun kakang ing Mandura Koko Prabu nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu Baladewa Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana ya Janaka Wis dak tampa sira ngaturke bekti karo pun kakang pangestune pun kakang ing Mandura Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih, Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu Mandura. Ya ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun kakang ing Mandura. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah bekti kula ngatur. Ya ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Ya, nek kula sedewa. Ndak tampa sira atur bekti kalawurpun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripen kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Ndorowati. Ana ing Datulya Mrajeng Amarta dina samengko iki kembar. Koko Prabu saestu adamel gagap gugup guragapan raos sing manah krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan
menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana monggo Kaka Prabu kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing ngroko ing Durawati titik lenggan sak mangke ingkang sepisan sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Mahanasa. Pun Kakang nderek remen. Kaka Prabu sedaya wit berkah paestu paduka Kanjeng Kaka Prabu matur sembah nuwun. Dene dungkap angka kalih. Kedarang-darang suwanipun ing ngroko ing Durawati prapting projeng amparta dinten sak mangke menika estunipun mugi andadosna ing kawuningan. Sawanipun ing ngroko ing Durawati dinten sak mangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa wondene lereking kawelasan menika kala wau. Mugiya paduka Yayi Prabu sak kadang wontena sukala lan ing penggalih amadangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng projeng Durawati. Mila sowan kula Blaka Suta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ingkang sinandhang dhateng ngroko ing Durawati menika Yayi Yayi Prabu Darma Kusuma. Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mri sekar kadung ngas kandanyo maweh raras kernaning dio sewu-sewu kalepatanipun ngrayi tadah wadono Kaka Prabu ngantos kejut raosing manah kula dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten projeng amarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa paduka menika pujangganing para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Kaka Prabu nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu Kaka Prabu mengku raos sing kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Kaka Prabu Yayi wonten timbalan ale-ale menapa estunipun sampun nuda kawis tigang candra etang kelenggan dinto sak mangke menika negari Durawati kados nampi welak ing Jawata negari Durawati kados ketaman pegebluk kathah para kawuling enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja panandhining katindakaken gagar wigar tenantuk karya
nalika semanten kula rencang sare nalite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbat madyaning prihatos kala wau pun kakang nampi sasmitaning gaib inggih menika sasmitaning jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirma temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndarawati mekaten Yayi munggah menapa ing dadosan wonten projing Ndarawati lho nun mawonten Yayi boten marabarab pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten nanging sanget boten nginten ing wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun rawuh wonten projing Mandura sarwi atawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa Kresna tu mulih matur Purwamadya lan busananipun tinampi dhateng neraka ing Mandura nun sewu mboten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten namung jagat menika sampun dados paseksen bilih antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika kalih kali ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura sampun marambah makaping kaping pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet Yayi Prabu Ndarawati saged ngudari ribet menika kala wau pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Ndarawati saged ngudari pepeteng menika kala wau mila sampun satrepipun menawi Yayi Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yayi Prabu Ndarawati kula inggih menika dados saksi tama aturipun Yayi Kresna bilih negari Ndarawati dinten sak mangke ketaman Pegebluk ingkang madal saliring usada wondene sagedipun waluya nirmala temah jati namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun kadang kula ing Dwaraka inggih Koko Prabu namung kula nyuwun mangapunten gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak nanging klebet werku Dara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa mila menapa dipun kemarengaken kula nedya tetarosan langkung rumiyin kalang kadang-kadang kula para Pandhawa menika langkung prayogi Yayi sumangga kula atri andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung pun kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndarawati si Adi wis midanget dhewe piye Dimas miturut panemuning si Adi Werkudara wah yen manjen Werkudara tadi serono waluyaning projing Ndarawati nadyan aku mbok dawi munggah gunung jegur segoro aku ora bakal silak waton dados sarono waluyaning projing Ndarawati semanten ugi kula Koko Prabu nadyan bebasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe silak waton dados sarono waluyaning projing Ndarawati semanten ugi kula Koko Prabu nadyan kadawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning projing Ndarawati nadyan kula kadawan beto barang ing awrat kula tartempu sendika nderek waton dados sarana waluyaning projing Ndarawati Koko Prabu Koko Prabu paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang matur sembah sewu nuwun ing tanpa pepindhan ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punto sak kadang mboten badhe silak Yayi wale-wale menapa sawanipun ing ngoro ing Ndarawati menika mituruti dhateng sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing ngoro ing Ndarawati mung lamun dhasna ing kawining nate ngamarta Prabu Darmakusuma nalika semanten dupi midhangan sabdanipun ing ngoro ing Ndarawati tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis parandening mangke kandhek wonten ing pangangen-angen kanthi ingkang rayi kula ora bagong ing mangtun mancat poncaniti minggah datulaya nerpepeh nerpepeh pindha soto matarangan makarya mbeng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan minggir Thank you.
mendalon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu dereng antos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun panakawan Petruk sumawana Bagong ingkang sowan wonten Projeng Amarta Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayatur jagat kalersan Yai nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika panakawan paduka Yai Prabu menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos sanggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos Koko Prabu. Nggih. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Panakawan Petruk. Lha iya, pun Kakang ya wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandake yen to Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok, sak piturute apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi ngentumanduk dhateng panakawan Bagong. Mekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe, lah niki wae dijakane Petruk terus langsung budal. Wontene nggih nganten iki karang wong ra duwe sinuwun mbapun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho la iya, aku yo mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih, nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nomor 100ipun Petruk. Dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, Paduka Yai Prabu kedang legai bawa leksana nanging menawi namung bebutek banyu bening kawontenan Praja Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi keparung lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggon mungadhep ngarsan ingsun. Padha rarjo sak praptaniro panakawan Petruk nun amit pasang kalimantabi tinebine ngiladeni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tolak manu sinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung panakawan kula menika namung batur kula menika namung kawula andhap panggenan kula mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk.
ponokawan dak tompo pengestuku tanpa nono lo pun digo jimat paripin daya nono ingka santusan paring pangestu paduka gustiku lengkeng sinun ama wakono kabagianing kesangkulo iyo iyo ponokawan petro prayogakno nonigi sangat anggen kalau jatuhsakan jimat ponokawan bagong podrarjo sak praptamu pengestu nipun sinun Prabu Darma Kusuma milujeng bekti kula kunjo sinun iyo iyo bagong dak tompo pengestuku tanpa nono ponokawan bagong kula pun dinggo jimat paripe daya nono ingka santosan paring pengestu paduka ama wahono kabagianing gesang kula iyo bagong prayoga no nuningge sampun boten kirang prayogi pisuan kula petro kantong bolong podrarjo sak praptamu sinuwun Dorowati wilujeng bekti kula kunjo pengestuku tanpa nono petro nuningge kula pun dinggo jimat paripe ponokawan bagong podrarjo sinuwun Dorowati wilujeng bekti kula kunjo nggih Den. Iya ya Bagong. Pengestuku tanpa nono ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokan Petro Podrarjo sak praptamu. Pengestunipun Dora Baladewa wilujeng bekti kula kunjo. Yo tak tampa pengestuku tanpa nono. Bagong Podrarjo sak praptamu. Pengestunipun Dora Baladewa wilujeng bekti kula kunjo. Yo prayogano. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem Den selamat tekamu wilujeng bekti kula kunjo yo pangestuku tambah nono nun inggih Bagong dalem Den selamat tekamu pangestunipun wilujeng prayogano nun inggih sampun mboten kirang prayogi Ndara ponokawan Petro Bagong Podrarjo Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjo Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjo iya iya ponokawan prayogano ponokawan Petruk lan Bagong Podrarjo Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjo Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjo iya iya tak tampa prayoga nopono kawan sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun mono gage matura sowan moning praja ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar yen pancen diutus dening bapakmu Semar apa wigatine yen pancen saka karepmu dhewe duwe perlu apa Petruk dene sowan nang ngersaning bendoro sampun marangaken matur sinuwun ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ngron klopo apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur sang paduka sang nata menawi wonten cewek ing ngatur Diagung Pangaksami jer kula menika namung ponokawan kula menika namung batur kula menika namung kawula mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami suba sita langgungah-ungguh kula nyuwun pangaksami ora dadi ngopo ponokawan mula diage matura Petruk matur sembah nuwun estunipun ngantun sinuwun sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar lan mugi dados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara lire kepiye Petruk saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya mboten mubah mboten musik mongko pendak ditakoni ora tau wangsulan dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar unjukan ora tau diunjuk bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine mula suwe-suwe kula kali gareng kali Bagong tumuli suwan ngersaning bapak nanjeke apa ta wigatine kula matur ngersanipun bapak pak eneng apa nek bapak kuwi nduwe pinginan nek bapak kuwi nduwe kekarepan saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak mergo sing jeneng wong urip ana ing alam padhang iki cakra manggilingan biyen aku karo gareng karo Bagong tok gula wentah ning bareng saiki anak wis padha mentas anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa ngoten niku bareng kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan iya Petruk nggih krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong ngene le jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora luwih-luwih aku mikir kula wargaku mikir-mikir anak-anakku ora wong anak-anakku ya wis mentas kabeh
Neng kowe ngerti. Nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Neng kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungso. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong. Duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya, panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa. Wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa kuwi pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semono kondang negara ingkang panjang punjung kalu kengrat ing bab apa apane mesti kabeh padha meri marang negara ngamarta. Iya panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, lha pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondang negara kebak katentreman, biyen kondang negara kebak karukunan. Ning saiki tontonen, kawula ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang ratu gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus gugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-ngendi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele. Mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Mergo ana jarak ing antaraning kawula lan ratu gustine. Ratu gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo ratu gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Mergo wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sewijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petruk, nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar, Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Sadrenge kula matur kata-kata kersanipun bapak, bapak wis ngendika, "Kowe aja kaget." Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan.
kayangane kebak mat sinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa diyo-diniyo, ora ana rasa meri siji lan sijine anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake ngamartake mbane kawula uripe kaya neng kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh neng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Mergo Pandhawa artak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa artak kanthi nyawiji karo para kawula. Mergo kawula kuwi ora perlu dinai duit, ora perlu dinai brana picis. Ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, pendenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Mergo wis rumangsa digatekke karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun sinau Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih ngelulusaken gegayuhanipun bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ah iya. Mun nganti sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa? Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabejiane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten apa-apa, mboten masalah. Langkung prayogi taren mergo menika mujudaken satu wiling pirembagan supados sak mangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun matuk pun gatuk Ndara Janaka ora matuk niku ya ora mlaku. Mula lima cacahe menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodi Pati kepiye? Ora sah kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe labuhan itu merap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Mbarep kakangku, ayo budhal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro dalem den. Yen pancen bapakmu mbutuhke probeya, aja metu saka bapakmu. Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wonten praja Ngamarta. Petro matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro aku ya sarujuk. Petro yen isih kurang probeya, yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka matuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa menawi saking pamrayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewu kaya rasaku bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, sinuwun Ndarawati? Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun? Wigatine tanole kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada.
nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Mongko rawuhin luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus Klimasada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Wo. Gom. Hah? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklus Timbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nunggu bawa leksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kang. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genake ndak ana rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun pirsa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu. Kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawukula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek nang mboten mboten napa-napa, kula nyuwun palilaipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya. Matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon? Larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra Lenggah Siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngestina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana, sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa-menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun mesuk karo sampeyan. Negara sing ratune titis dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing
Ratune Titis Dewa niku negara Darawati. Iya, Ponokawan Bagong, Titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, da ora Ketaman Pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok Ketaman Pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten riki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye, Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe, merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggale babakan perkara niku. Nuwun sewu saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa Nata Darawati, digawa teng negara Darawati. Dinggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Neng nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyane ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Golek Kresna Singgawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon, ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kedempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis to, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngaten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingi Sinuwun Darawati, napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun, kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mang paringke Sinuwun Darawati, napa apik mang paringke Bagong? Niku teng lambe ati sampeyan. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Ning nggih niku. Nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajempel. Ngoten mawon. Ngantos-antos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate mung arep gawe rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mung arep go apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe-gawe.